Oke. Ayo nak diaturke Nggih. liwung untuk Anda. Semangga. Iya. Kunjuk matang para tamu undangan Sinarangan Gumilang Production juga Skeber Audio. Hey, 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 Iya. hey. Yang jenengan sing wong kula sing nyanyi lho. Lah iku sing Yanti karo sing Rista. Ayo nok. Mikir teng Astomik mriki. nok. Eh? Niki lho teng Oh, mriki. mengke teng mriki. Ya wis dibacotke wae. Mengke engko sik. Oke. Sabda Pandita Raka. Iya. Mring sliramu. Radya ing sisihku. Mugi Gusti nglilati tresnaku bakal kinawa pati. Iya. Perdana musik Indonesia. Hey, las ora ribet. Hey, hey, hey.
ana nek 15 tahun ra petuk wis ya. Suwi ya Om Agus. Sampean gene latihan ta mboten Om? Saiki selo tuwok selo ngirit ya Om. Iya. Pripun? Lali. Pikun ya Om ya. Astagfirullah. Iki ngene aku tak matur. Injih. Hemat pangkal kaya. Nggih. Ya wis to. Ngoten. Masa kon boros terus. Alah terus pundi le. Ben gelis sugih nggih Pak Uri. Ah, jenengan njing ben nek mboten enten lho mboten dibetok. Nek apa nek Dunyane. apa? Nek mboten enten penyakite. Ning saya tuwa saya mbari ya Om. Ganteng. Nak Pasuryane ketok. Anu Mang Agus ngerti pasuryan saiki ya. Kalajengaken Pak Kaji. Yo Pak Bapak ya. Nggih monggo Bapak. Sabda pandika ratu mring sliramu dadya ing sisihku mugi Gusti melane tresnaku bakal ginawa mati. Setunggal tembang libang sampun katuran Pak Kaji. Sapa sing ngaji sapa? Jenengan